dawuh Bu Lurah. Sekar bisa nyawa. gunung tak cocoki sego asih yen mendung tak siri capek gunung sik kae rembukan apa Mas Aris sik umbene sik langsung anyep. Syukur kalau Rono kalau diaturi Mas Ale Rono. Rono Mas, kalau. Hop ki ngapa? Koprol neh. Ndasku pecah ngono ku, Pak. Ora sak koprol. Syukur bisa nyawang lalu Gunung iso. Iya. Yuk, kowe monggo ngerti ning Tegal Sari ana tulisan saiki. Iya. Rondo telus. Komoh. Yo. Hei. Perwakilan Ponorogo. Perwakilan kanca Ponorogo. Nyumbang lagu monggo. Rondo teles etan dalan dadi manten sepangsar komis pegatan utut manggung tawukir asmara ndono atiku bingung sing tak pikir karo mongso ya deres ing mongso Rondo teles tansah katon ning mata para brata kisane ora tuwa lara
ketoken pipimu yo turu jam 8 ketoken janggutmu turu jam 9 ketoken Ayo. dadamu turu jam 1 lampu terus tak pateni lutanada Restu Agung Mas Yono Karang Bito Yuk, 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 yuk. Topik Studio Iya, iya, iya. Yen awan aku ratu yen yen bengi turu tansah krisikan sing tak pikir rondo teles tekan dalan nganti manten sepasang kok wis penyatan kutut panggung pawukir asmara dono atiku bingung sing tak pikir ora rumangsa dan deres ing mangsa ketiga randa teles tansah katon ing mata ora nonton disate ora tuwa yo lara kangen ditambani kok malah nemen lara rindu dijamboni kok malah telu bisa mari yen kowe dadi bojoku turu jam 7 ketokan pipimu turu jam 8 ketokan janggutmu turu jam 9 ketok-ketokan dadamu turu jam 1 lampu terus tak pateni Topik Studio Restu Agung Roro jumbrang kowe pancen ayu tenan ora mokel yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan Jaka gantung kowe ojo kumaluku Perang iki kanggo kudu rampung Bela pati Kamas Prabu Kupalan Kang
nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalaperan mula kowe dadi wanita boyongan tobat-tobat kowe wanita keparat apa ora ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu pengging Prabu Damarmaya aku duwe aji sakti Bandawasa raja nggrang manuta sun pundhut garwa iya jonggrang panunmu tak turuti Wah, gayeng-gayeng nggih. Matur suwun Mbak Haji. Ya, jan mugi-mugi pinaringan sehat, panjang umur. Kagem Pawon. Jagone kloro Hey!
Suprapto bebesan Purnama Kinanti. Niki mangke bablaske memanikmu. Lah nggih. Pak Nur, tetep pokoke yo. Hae. Tak rewangi pati geni pati Karepe kula atine. Aku ora pengen memanikmu yo. Ampun tindak rumiyin niki ngersake nemen saking Cawang. Nggih, sembah nuwun. Karo bose ke mlaku-mlaku rono Dunul. Heeh. Engko wae. Heeh, nunggu waktunya, Iya. Mas. Engko waktu mrono yo mrono. Nggih. Mendak toyo yen sida urip lan atiku mesti mulya jor lair putri Sulistyo terus bisa nyuwara iko kandung srata. Ujung siang gue Pasukan merah-merah dar dulu. Bapak-bapak ini seragen semua. Ya, yuk monggo. mendak koyo yen urip lan atiku mesti kandung mulya jor lair putri Sulistyo terus bisa nyuwara iko kandung srata. Monggo Pak besan joget olahraga. Monggo mriki lho. Pergi olahraga monggo. Ayo. Nah, seragen kok nang ibing. Asik. Monggo Pak. Solo seragen yo ibing. Urung wayahe Dik Nur. Oh, dereng wayahe. Ya siap. Buat dulur-dulur YouTuber Indonesia di channel Cerah Foto Jantung ugi wonten channel Kancil Jelas Nada Matur Sembah Nuwun salam-salam sehat semuanya. Sabtu Dereng terus Bude. ditawatu Monggo seliramu. dan ya
warahmatullahi wabarakatuh. Keluarga besar Pondok Gede. Aduh cedak tetap rumaket jadi. Adik Nul, ya, mi ono sik. Dedek duduk sono dulu ya. Ibu nyanyi dulu, oke? Mi ono sik. Ya. Engko tak miki engko bengi Pak No.
Mas sikilmu? Anu bae. Kena paku. Apa staples? Oh iya iya. Sikilku sik tedas bae. Ora apa-apa. Sik normal. Tak rewangi pati Angga sing sound system nate kulino lemek mantap. Yo. Yo. Juta nada. Iya, iya, iya. Iya. Karang kates nate sumpah trasya ilang musprong saiki ana ing ati. Tanpa pamit iku nyulayani janji swara ati mung tansah ngenteni karang kates tinggal tresno juta nada. Iya, iya, iya. Nate sumpah prastya ilang musprong saiki ana ing ati. Tanpa pamit teko nyulayani janji swara ati mung tansah ngenteni karang kates tinggal tresno kang sejati. Sampun kantor setunggal lakon karang kates monggo Mas.
Pun katuraken gubuk asmara. Gubuk asmara kita sul Oke, bareng-bareng sul ya Mas Peno bersama ya. Duta Nada. Duta Nada. Mas Yono Didukung yo. oleh Restu Agung. Restu Agung. Mas yo. Dan Topik Studio. Oke. Gatot ojo abang-abang. Yo, ayo meletus. Yo. Mawon oke. Yo yo yo. Goyang mawone. Yo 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 yo. Ae. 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 Oke, Sinoman Tegal Sari yo yo yo. Oke. Ya. Yang lima aku kelingan gubuk kae. Gubuk kae. Yen aku leren. Neng cagak kebak tulisan warna abang Yo tandha isih legan. Jamane yo yen kae lini ae yo nganti jos yo jos yo jos buat abote yo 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 ae sor yo enake buk kae nyipet wadi nganti besok ora bakal lali yang ngono rin Katina dasakat neng buri dekor jan kaya nanti utang kae dan joget gayeng ra lumrah Ayo Mas Pendal. caketan sajroning ati jangan nutur sol yo ini oh ya ya yo ya ya yo sing nang buri dekor terus pokoke nganti sak amine yo ya oh yo pawon pawon goyang terus ini pawon ya ya yo ya ya yo Duta Nada Nur Kolis Kotor Restu Agung Mas Yono Karangkumito ya Topik Studio yang lima buk kae as ae
Sik diombe sik. Caketan sajroning ati.